Buktilan kasunyatanipun anggen ingsun mangun taman kapopongan sampun kasunat. Nanging sinuwun. Nanging kados Suwang negari Mojopahit katong priksa Sang Prabu Bikesa saking negari Mojopahit jaran Prajurit badhe ngrasani pendhapan negari Mojopahit. menapa mriku saestu? Saestu. Suwan suwun. Kakang Yun kanthi nylametaken sinuwun Prabu kala bedal sak menika sedaya para ranggaipun Rakuti sak wadya kalanipun badhe ngasih yogya wonten ing pendapat Mojopahit. lajeng ingsun kedah Menawi wonten kersa panjenengan ingkang abdi lancang monggo dal sak menika panjenengan kula aturi fungsi wonten ing dusun Dandet kados mekaten. Nggih. Rono Patmayoni. Iya. Jaya negara Sagutra minggat ing Mojopahit. Aku lan kowe kelakon. Wasane sawutuhe negara Mojopahit Rakut. Rasmi, Rakut. Seksenono. Dino iki aku dadi ratu Mojopahit kanthi gelar Prabu Rakuti. Prabu Rakuti. Kowe tak wisuda minangka pepati. Nyuwarake marang Dharmaputra kabeh yen wektu dina iki aku lan kowe wis kelakon nguwasani kedhaton Mojopahit. Iya. Sewang-sewangan dirane. Tata sing baku awake nguras bondo Mojopahit. Lah niku. Mojopahit kemudian Rakuti. Ah. Harus semingkir soalnya. Nah, Sing baku kecek bondo mujo kekarep. nah, Bu. Ayo bisa. Ayo tanda. Selehno barang sing kok Enak temen. Lah iki duweku. Ora iso. kowe nguras bondo donya ing Mojopahit arep uga menyang endi Wis sak seminggu to. Lan aku mujo kan panku. kok selehke ora Ora, kok ora. selehke Sing wigati nampi bendarang sempat negara. kok ngaten monggo ya monggo Urip seneng-seneng. Saiki Mojopahit wis kelakon diregem karo Waldi. Prajurit Dharmaputra kabeh urip teng mulya. Ora usah mikir maneka wae. Iya iki nalika aku semono kondo. Serba suki mawa biru. Kaya manggon. Ya, ganti patine. Jebul klilip-klilip Mojopahit kabeh. Prabu Rakuti. Sopo iki Loh, Patih Haryo Tandas yo rewes. tetep tak kowe Maduna. Kuwi ora bisa. sabtu dalem suwun Nilai duwe
panuwun ingkang tanpa pepindhan. Menawi boten wonten Kakang Wanda Majapahit dados darpipun laras. Menika sampun dados tanggung jawab kula nyelametaken negari Majapahit. Keparengau kula badhe metu. Kula badhe saking kepatihan parengau patih kula main dumateng Gajah Mada. Panjenengan badhe langsung dening kepatihan. Aduh, gerah kula kok kumat iki. Aduh, pripun iki menapa pun. Gerah kula kumat kula kepengin wonten ing peperan monggo Gusti. Aku ngerti kowe. Aku ora butuhake. Aku butuhake lawan kowe. Aku butuhake lawan Prabu. Asine wae. Kiat-kiataken sinuwun monggo pun wonten panti ustada. Kakang waktu. Lan panjenengan Kakang Patih Haryataka. Raosipun boten kiyat. Perkawis panjenengan badhe lengser wonten ing kepatihan. Mangke panjenengan matur ngasanipun Kanjeng Ibu Gaya. Sinuwun Prabu. Ayo dirupi bareng-bareng Sang Prabu karo Paman. Yen paling aku bakaran kowe tak penggasul patihan Majapahit. Gusti Patih Haryataka. Kok teges kula nampel menapa ingkang dados kersa panjenengan menika boten. Jalaran kula ngumasi nayaka praja wonten negari Majapahit. Nanging kula purun panjenengan angkat pinangka dados patih hamangkuh bumi wonten ing Majapahit. Menawi benjang kula sampun saged nyawijikaken Pahang Pamalayu. Para keluarga wonten ing Rang sedaya rening lampahan Rakuti sampun rampung mugi sedaya kala mboten wonten setunggal alangan menapa-menapa. Slamet ketoprakipun, slamet panitiyaipun, slamet para perangkapipun, mugi-mugi rahayu.